Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Puji syukur mugi tansah kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring rahmat, taufik sarta hidayah dumateng kula lan panjenengan. Satemah ing siang punika kula lan panjenengan saged pinanggih wonten majelis ingkang minulya kanthi kebaing kawilujengan. Sholawat ugi salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan panjenengan tenggo syafaatipun wonten dinten akhir. Wonten kalodhangan khutbah siang punika khatib wasiat sumangga tansah ningkataken takwa dumateng Allah kanthi nindakaken dawuhipun lan nebihi awisanipun. Mugi kanthi takwa Allah tansah paring kamulyan panggesangan wonten donya ngantos dumugi akhirat. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Mirsani kahanan donya dinten menika, kawontenan ekonomi saweg boten stabil lan boten mesti. Regi-regi kabetahan pokok mindak, pados pangupa jiwa utawi rejeki ugi boten gampil. Wonten ing kahanan ingkang kados mekaten, kula lan panjenengan minangka umat muslim dipun tuntut supados saged wicaksana lan setiti anggenipun nglampahi gesang. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Gesang sakmadya utawi gesang napa wontenipun menika boten ateges kula lan panjenengan kedah dados tiyang ingkang melarat. Nanging sakmadya tegesipun saged nimbang antawisipun kabetahan kaliyan nepsu utawi gengsi. Mila wonten tigang perkawis lan prinsip ingkang kedah kula lan panjenengan lampahi kagem ngadepi kahanan ekonomi ingkang boten stabil menika. Sepisan, setiti lan ngatos-atos anggenipun ginakaken bondo. Kula lan panjenengan kedah teliti lan ngatos-atos sanget anggenipun ngedalaken arta bondo. Dipun prioritasaken kabetahan ingkang pokok rumiyin kados dene pangan, pendidikan lan kesehatan. Boten sah boros lan buang arta kagem perkawis ingkang boten wigati. Gegayutan kaliyan babakan menika Allah Subhanahu wa taala sampun paring piweling wonten ing Al-Qur'an surat Al-Furqan ayat 27. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dzalika qawama. Lan wong-wong sing nalika mblanjakake bandane dheweke ora ngluwi wates boros lan ora pelit lan mblanjakake iku ana ing tengah-tengah antarane rong perkara mau. Ingkang angka kalih, mbucal gengsi supados mboten repot tembe wingkinge. Wonten ing jaman sapunika, kathah tiyang ingkang kapeksa nandhang susah lan repot sanes amargi mboten saged mangan. Nanging amargi nuruti gengsi, kapeksa utang mrika-mriki kagem nguyak tren utawi pengalemipun tiyang sanes. Menika ingkang dipun wastani numpuk prakara ingkang saged ngrusak katentreman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring patuladan supados kula lan panjenengan nebihi sifat ingkang remen nuruti gengsi.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ate dawuh ing hadis ngenani cilakanipun tiyang ingkang kados mekaten. Taisu abdud dinar wa abdud dirham wa abdul khamisah idza utiya radhiya wa in lam yu'ta sahita. Cilaka kawulane dinar, cilaka kawulane dirham, lan kawulane klambi mewah gengsi donya. Yen dheweke diwenehi dheweke seneng, nanging yen ora diwenehi dheweke nesu ora trima. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ingkang angka 3, ngugemi sifat qanaah utawi nrima ing pandum. Tiyang ingkang saged mbucal gengsi badhe gampil nggadahi raos syukur sanadyan sekedhik utawi kathah rejeki ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala. Sifat menika dipun sebat qanaah utawi nrima ing pandum. Tiyang ingkang qanaah menika badhe tansah rumaos sugih lan tentrem manahipun senadyan kahanan ekonomi saweg boten stabil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring jaminan kabagyan kagem kula lan panjenengan ingkang gadahi sifat menika lumantar dawuhipun qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qana'ahullahu bima atahu. Temen bejo wong sing mlebu Islam diparingi rejeki sing cukup lan diparingi rasa qanaah nrima ing pandum dening Allah marang apa sing diparingake. Hadis riwayat Imam Muslim. Para jamaah ingkang minulya, pramila saking menika monggo kula lan panjenengan sedaya tansah ngulinakaken gesang sakmadya lan prasaja wonten ing panggesangan rinten dalu. Langkung sae kula lan panjenengan gesang samadya ananging ayem lan tentrem tinimbang ketingal mewah nanging rinten dalu bingung pados silian arta. Monggo hawa nepsu lan gengsi ingkang rusak menika dipun kendhaleni. Satemah kula lan panjenengan saged nglampahi gesang kanthi lila legawa lan boten cilaka amargi nuruti panyawangipun tiyang sanes. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi kekiyatan dening Allah Subhanahu wa taala supados saged ngendhaleni hawa nepsu, saged gesang samadya lan bucal gengsi. Satemah saged tansah bejo mulya wonten ing donya lan akhirat. Amin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwas samiul alim.